kono wonten buta saking mungki. Dewa bapak kami ngamdo kaya tinggal mapan wonten kono masingan kudu mayin. Ya ing alas siluman. Papane kono dedeme jing setan pribayangan. Ilu-ilu banas mati pepe bal kacandak lan sak panunggalanipun. Kanggo Betari Durga Plong ratuning para dedeme nampi praptanipun pucuk ing Petapan Sundalima Sandaka Hyang Durna Kalajaran Moyo ingkang marang sibu ngarsanipun kula Betari Durga kalih syukur kaliya kabeh paringesan Waduh kang bilang ngerjo sampeyan mungkin Pangesunipun Betari temane panggungan sukang kula katur Pangesune Betari tutune tambang ana ya Durna kula kanthi kula pundi sing dadosaken jimat Durna sukang kula katur ya Jatmaya Putri-putri kapoko kuslana Rampune Yo pangestu wae tampan ana wikatya para gade matur Durna Lelakine sange ngaris risan mawe kandrung sabarang kang katulu bokir moyang maye saking Ibu Betari mendaken tanggoling samudra pakasam Ibu Betari ora dadi boyo pengapa ya Durna ana wigati apa malah gengge matur kanthi terang termoco aja wigami-wigi nyuwun pangapunten Bu Ibune kula niki sowan dipun utus kaliyan anggen anak Prabu Duryudana wonten negari Ngastina. Karana emang penggalipun menika nampi kabaripun menawi Semar Badranaya menika badhe nggayuh wujuding nugraha katentreman iki. Kula ingkang dipun utus mulih jugalipun Semar Badranaya pramila kula nyuwun tulung Bu Betari. Ibu Melah, kula nyuwun tulung. Kepareng panjenengan iku paring senjata pitulungan dhateng Prabu Duryudana. Jugaraken nggihipun Semar Badranaya tampa gayuh wujuding watu lan iki.
Pustikaning Pandhita Rama Ledhaning bias Kiratoyo Ilu-ilu benas mati lek-lek belu ngacandha. Lan manggono nekara neraka jahanam ya Durna. Manggono neraka jahanam Durna. Nggih kula sagah Sang Betari. Yen pancen jeneng kita wis agung, kula bakal paring senjata pitulung. Ning ora wujud dadi Betari Durga. Maksudku bakal ngembali bojone Semar Badraraya sing jenenge Dewi Kanistren Durna. Bakal asuku gak ngerti baban Wikranawa. Mesesa Panca Griya Panca Lima diangen-angen. Yudha Mandura Yudha Pangicap Yudha Panggoda Yudha Mangnoso mangkono Sang Betari Durga nampa lawan ature Pandhita Brahmasakti paring pitulungan dhateng Prabu Duryudana jugaraken Semar Badraya inggih gayuh wahyu katentreman saling wujud ora ana wujude Betari Durga saged dhewe netra babar Betari Kanistren garwane Semar Badraya.
Ayo Jaramaya kumpulke para jin setan priprayangan gedeme Kiwilu Banaspati lan tetaneman ana ngamarta ayo padha dirusak Jaramaya. Lah kados ngaten kula badhe nimbali Kalapraha dene badhe ngumpulaken tikus-tikus ngumpulaken hama dimen rusak ketaneman negara Ngamarta. Ayo kiri-kiri kang oleh rapoto Prabowo Bangkalan mangwing mungsuh Kaminto lawan Angglos Rusingana Putri
goceng rapoko kapris anak aku nih kula wonten dawuh tinimbalan kula pun kula rohor atuning homo kula kabeh wis padha nglumpuk ana celeng ana belang menyunyang mapan ana mburi mungkono nggih niki anak buah kula sing enggal-enggal niki cete anyar kabeh mergane niki ngejak ajeng ngadepi ruwatan pirang-pirang nek boten enten kewane niku boten fasih celeng kuwi yo asu kuwi niki kumplit celeng dikumpul asu belang menyunyang dikumpul lah dalah syukur seperti jumuluk kalau ayo budal ana negara Ngamarta ora mung nami nggone olah tetanen dirusak dimenuju bisa panen ayo sisik ana buta karisane para cetak riwayangan ora pabrik cara boy bapak kula aku cara boy ayo mong kari kedhe muleno sapa leno marganing Jilata
Minggir, aku arep goleki Semar Badranaya. Tak jaluk wahyu katentreman aja nganti Semar pikantuk. Wujude wahyu katentreman kok malah ana sing kudu malah kepala ana dalane Rama sing arep rusak ketaneman ana negara Ngamarta kae mau bebayani banget saka dalane Palawraha kok ana dadi racun kanggo tetanduran ana negara Ngamarta ning sing Denarani siji pati loro jodoh telu wahyu kuwi mau sinagungan Gusti kang karya jagat sing murba lan masisa manungsa anane mung manut karo takdire Gusti kang kawasa jagat
Denarani pati arepa sedina ketaman gaman landhep kabeh itu ringing durung pelasturi sing murid ora gadah mati. Ning arepa ditambanono tabib sing ampuh sak jagat raya paribasan. Yen wis pelasturi sing murid mesti tetep dumeke mati. Kaping pindho dinarani jodho. Jodho kuwi mau yen kepala ngono gunung segara itu. Kepala ngono segara kang ambane tanpa wangenan sing jenengane jodho mesti tetep ketemu. Arepa paribasan ora direstoni dening wong tuane. Ning yen bocah sakarone gelem mesti ora bakal bisa. Kaping pindho jodho yo mau arepa runang runtung bareng, arepa ngrasake seneng bareng, arepa bendina bareng paribasan ing durung jodhone sewu dalane urip bisa. Kaping telu dinarani wahyu sapa temen tunggone merangi tembak. Aku ngerti mung jaga dening kateman Kakang Semar Bathara nampa wujude kadulan. Saya tawaras sorot abyur lintang kumedhap titis sunyo gawengi lumrah kang haning Posito Karang jane Pujamiro Sang Bidoro Ambra Sang Bidoro Ambra Lera suarane Paku Lera suarane Paku Pronto Mando mando mano mano sungsang sarinde bocah pedeng
Surabaya yuwanganku gumantring wengi jroning wengi dereng wonten ing tengkal carita. Kacarita mung gambare kanggo Tursina. Argananing gunungan Tursina yen dicatur Isinyono. Marma ginambar seketika. Minangka perlambang uripe manungsa manjing tribawana. Priwilangan telu bawana tegese alam. Alam ingkang telung pirangan iku alam kalep alam rami miwah alam langgengan. Alam rami pinandhut ing botar pating biya wujude bayi. Lawase 9 bulan 10 dina. Ning alam kalebur ing manungsa mitah ing percaya kang ngendikaning para winasis tugas kliwongan mampir ngombe. Utawa alam rami lan alam ing langgengan suku lan roko sampun minisah simana ana dadi ana. Sawisana bali pring asale ora ana. Ujunging gunungan ana gambare kembang panca warna kembang gandane wangi wanca lima warna rupa manungsa kang gayuh. Luhur asmane ngerti marang sembah kang limang perkara bangsa kita ngagungan kanggan Pancasila. Gawe agama suci salat sedina. Sewengi 5 wektu minangka kewajiban sarta jaga ing agama. Gambar kaya kasudra dipanggih papat bodhonge sanga. Ngadege jejer pange papat wetan kidul kulon lan lor. Wadaging menungso kedurungan anapsir patang perkara. Bumi geni banyu kalawan angin. Cahaya bagian putih kuning cara sedulur papating menungso supiyah. Amarah halu lemah lan mutmainah. Godhonge sanga uripe manungsa kapur golongan sanga kang wajib dijaga. Taran dene kekayun ngadege jejeg kang ngendikane wong kuna bakal rindu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton. Iki watone ingkang nganggo dasar bener. Sak beca-becane wong kang lali si beca wong kang eling lan waspada yen kok ngono yen rika kali ngono. Gambar kemaman dadi menungso aja nganti duwe rasa pangasten marang ketrimaning wong liya. Yen to gayung trima sapa temen tundho nek menangi emah lakon ana tapa lakon ana japa srana resik kalawan bentur. Aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Gambar manuk merak kudu bisa marak ati rengganding rengganan. Sahabat sinawat kanto yen kinaya tempo sira kedah dikuwanaken yen dikiwit rasa loro. Aja seneng ngiwit marang liyan. Ana gambare kuto. Jaman kuno padha sugih petang pitung. Dinane pitu anggepe 5 sasi rolas pindhone papat dina pitu ana pitungane. Senin papat Selasa telu pitu Kamis 8 Jumat 1 minggu 5. Rangkeping dina manis paing pun wadi kliwon. Manis 5 paing 9 pun 7 wadi 4 kliwon 8. Sasi rolas sasi sura sapar mulut pada mulut Jumat awal Jumat Rajab Saban. Poso Sawal Dul kaidah besar. Tahun 8 iku tahun alif tahun tahun Jimawal tahun dal tahun tahun lawu kang pungkasan tahun Jimakir. Pindune papat Windu Kuntara Windu Abi Windu Sengara kang pungkasan Windu Sancuy. Gambar macan memang ngiring kiwa kegambaran wong pinter iwake marang kepinterane. Nulis sing mau greng bener, nulis sing mau greng agama, lan nulis sing mau granding negara. Gambar kepomapane ring tengen gambaran. Wong bodho tumindake becik perang ing gawe suwi pamrih, nrimo ing pandung tur tanpa darbeni. Wataka dikang adigung lan adigung adikang lan kuning idang ngendelake. Maing sembure kan nampuk. Utawa laku ning idang ngendelake mring layune kang banter adigung laku digajak ngendelake mring terusane yen to adiguna laku ning kula ngendelake marang risane
nanging eling uripe manungsa kedongan limpi lan luwah tawang gingsir. Nyoba panggilingan sedaya pasagaman duweni pengapesan. Pinter duweni lali kasampuran kugung kagungan Gusti Kang Kawasa jagat. Lha iku Gusti Kang Prabu Sunda sagunging jalma kang tumitah ing Racapada. Sakiwa tengene gunungan ana bambareng buta cingkara bala-bala watu cara malaikat pun ngalawake. Jroning alam kubur takoni sapa pengamu agamamu sapa nabi apa kita pulang sapa sedulurku. Takoni malaikat ora iso jawab sampe boto. Ya nabi suara malam. Yen ditakoni malaikat iso jawab slamet jroning alam kubur. Ana gambare gedhong suwa. Manungsa mati mandi jroning alam kubur bondo dina kena gila derajat pangkat ora kena kanggo syarat. Salate apa iku nguriputi amal soleh sarta bukti pangkat luhur kang migungan itu Prabu Brayanganku. Binali ing wunah ketayon kirang barabat. Pasemone gambar abang sapa kang iso ngendhaleni nafsu bakal pikantuk kanugrahane. Sapa sing ngumbar nafsu kono bakal kecemplung jroning kasensan. Kacamata ninggal gandring macam mati ninggal bleh. Manungsa mati kudu ninggal jeneng sing apik, jenenge elek ing kono manding neraka jahanam mlebu jroning goro-goro. Eka bumi duwi sawah trikuna catur samudra panca taru sapangonan sapta pandhita hasta tawang Nawa dewa dasa ratu Nawa dewa dasa ratu Pesunduring goro-goro Nengam sumuning lembuan dini bali asmur moco jomblang-jomblang Kawat condro dibuka dan berikut goro binono ngeceng moco ganagil Sirpeng goro-goro mijil repat puno kawan Kedepas aku nyaman Rendang biru Mbak Irma Dwi Sulistyorini Mangga Mbak Hanyelaki Selendang biru Nah halus ya perawan Selendang patire loh patire yang mirip Demung sih lah yang penghasilan biru ya Mbak ya batin setiamu Monco wiro swara sakira pradangganipun monggo dik kok ya Suwuk geropak Mas
Bogor. Lah. Pimen kandong. Bunga kang tanpa pindan yo Kang. Pindane gejubukan mukir sari karo beras madu. Genep kaping 3. Ya ganjil 3. Yo ora apa-apa. Dewe sak rombongan kadang karamitan sekar bunga katimbalan ana grumbul api-api bulu kuning Kang. Oh, grumbul api-api bulu kuning. Iya. Acarane memetuhi bumi. Utawa tasah kurang bumi ana sing ngarani baritan. Ana sing ngarani ruwat bumi. Ana sing ngarani kaya ngono ya tong. Iya Kang Kapit. Awak dhewe yo kudu wajib bersyukur karo ngarsane Gusti Kang Akarya jagat lan tansah apa ya carane iki buktake Kang nek bumi kuwi pancen karo dhewe kabeh ki mau tresno Kang. Maem biasakan mulu wektu ning bumi nginum biasakan banyu ning bumi yang andong gareng. Ngono ya Kang Bawor. Iya. Mulyane ngaturna pangabekti kadung Bapak Adus Sutrisno lan Makatiku Iman ugi Kados Romyatu Pak Sislandi Bapak Mas Kodrat selaku juragan Draget lan Pak Paryo sing pun telpon ndak riyin sing telpon Kang Bawor kuwi mau Pak Paryo dulure Mas Kodrat. Oh, ngono. Iya. Biyen sing nelpon nyong biasane Pak Bau Mirin ning piyambake wis kondur ning alamin kasedan mugi-mugi jembar kuburipun padang marginipun manggiyakar suwarganing Gusti ingkang akarya jagat dipun ngapura sedaya luput lan dosanipun. Amin Allahumma amin. Lan ugi Bapak Slamet juragan pecel lele kan. Oh ya kuwi langgananku. Iya ya. Iya. Inginane dinyong kampung ngaring Adipala yang mampir ya ketemu karo Pak Slamet adinyong nonton wayang ya ketemu namanya Pak Slamet nang warung. Oh iya. Terus lagi bar kang ngaring kesugihan yang mampir. Bisa ya sedulur ya Ren. Ya jelas. Pak Slamet kalian warung Miranda Cetis niku asli bibi kula. Oh, bibimu? Iya, jane kene dulu ketemu akeh. Jangan sukses ditambah. Akeh. Amin. Mugi-mugi bapane kita tansah batur bayi batin karo pun Bogor. Ayam tentrem gemah rimpah Allah jinawi toto kerto raharjo. Amin Allahumma. Amin. Sedaya warga masyarakat lan kula panjenengan ingkang sami rawuh wonten pagelaran dalu niki pinaringan berkah panjang yuswane murah rezekine slamet donya lan akhirate. Amin Allahumma. Mulane iki dilipur ya Kang. Lagune apa? Lagune apa Kang Gareng? Tetes manis pupus tebung saung sandangel jumeneng Mbak Irma.
Ibu niku sing duwe jurat entak nang warung Miranda, Mbak. Teng Jepres. Iku bibi kula lho, Mbak. Oh nggih, kasih sederek kula. Asli niku bibi asli. Nggih, mugi-mugi usahanya tambah maju, tambah lancar nggih Mas Gareng nggih. Amin. Amin. Kaya ayam selalu Amin. ayam yang mau lho, Mbak. Nggih sering makan kono. Oh sering pripun? Sering. Esuk kapan-kapan sampeyan ora penasaran tekjak. Sedaya niki rombongan. Pas khusus hanya kurma. Anjay. Wah, pernah ya kan langsung pating cuek. Bijak dia. Ya kudune ya kabeh bisa ini. Sampean ya ngesuk anggar nyong bojo takon pada makan gratis. Sekurang sing mau bengi Mas. Mau bengi? Mau bengi ngapa sih, Ren? Ngapa sih mau bengi? Mau bengi nyong nyumbang. Embedit. Makanan barang gawean. Anjay. Pripun niki Mas Gareng? Wonten pripun-pripun, Kak. Niki wonten pamundutan saking Bos Tratek. Oh nggih. Bapak Pandiran kesek Pak Pandi. Sing pasuryane mirip Mas Kodrat. Pundi rene? Bapaknya Mas Kodrat itu teng wingi kulir, Mbak. Oh nggih. Sponsor itu lho, Mbak. Sponsor. Riyen sing jog kula teng mriki nggih bapaknya Mas Kodrat. Oh nggih. Nggih. Pak, dalan dina iki niku. Pak Dalang Dino Klumprit. Nggih. Lah mangga Pak Dino. Pak Dino Klumprit rawuh nggih. Kali sinten, Mbak? Pak Dino terus. Kang Bagong. Oh, Pik Bagong. Bagong. Kempulane. Salim Lik Supri, mana kakang kok. Bagong. Saking Sekar Bima nggih. Nggih. Wong kula wau bet jagongan kali Cinta. dalang ekor kula wau. Lu mau mengene mangkate kasih banget lho, Mbak. Jampi. Mampir mengene batake. Sawan mriki. Wah, sowan. Lah kula anak sing paling bakti. Tinjauan resto nggih. Murid sing paling bakti niku jarene tidak. Syukur. Ya murid asli iki lho. Asli. Asli ge watiron ge ora gawe-gawe lho. Nggih lah. Ora dalane murid tiru. Lah wong jane murid tiru ki ora apa sih kan tiru apike Wis Mas jelas. Gareng. Maksudnya sing sekolah temenan, sing langsung bersama beliau ki. Nanti ora paham ya muridnya nang kana sih akeh. Ya Bu ya. Yang gara murid anu muridku ki muridnya Mas Dalang Yogi Aditya. Ya ki. Alias Mas Dalang Immanuel siswa Cahito. Pripun apa Mas Dalang Immanuel? Mas Immanuel pas nonton yo gengsi. Bis ora anak tugas dereng isukan kantor wong biayi. Biasanya kan ana Mbak Wiwin diusahakan kok. Mbak Wiwin. Iya. Lah Mbak Wiwin mergane kuwe ya. Nganti cocoknya jobrol wis dilakoni kok. Katoke nganti soek. Cocok motor lho. Oh, aduh. Yang saking cintane sih lah bulane karena motornya jobrol terus ora masuk. Iki dihibur, Mbak. Nggih Mas Gareng. Lumiting asmara. Nggih. Ngerti? Nggih. Lumiting Artine napa niku? lungit ke tajem. Asmara ke cinta. Jadi perasaan yang tajam tidak bisa tersampaikan untuk si dia. Lagu dia artinya kayak memperek. Sedap jam sidak. Silek singgong iris blangkonku. Ana blakon-blakon di Blangkonnya sesek mau nang koper lho ya. Siraku yang gedeni kok. Blangkonnya dengan nyiliki sesuai. ukurane piro? Sikiku dene 58 bak super power. Blangkonku ke 58 lho. Ya gede banget. Wah, sampean weru. Ya gue wis weruh. Lah iya piye? Main kan corake. Iya ireng.
ireng getur anak putih-putihe gawene. Totol-totol panjenengan. Ya gawene kok putih-putihe. Jernih banget ya. Jernih. Jernih banget. Nembe jelas blangkon larang kon. Ujar-ujare blangkone sing ngiter apa? Panjenengan kan banget. Iya. Beda karo liyane maksudnya. Hah? Beda karo Mas Penayagan. Oh, blangkon dalang karo blangkon penayagan kuwi sejen lho. Nah, anak lakon dalang. Beda corake kowe carane kuwi luwih. Sosih. Anak lakon. Anak nenene anak bang-bang iki jenenge midangan. Midangan. Ya terus anak kupune iki dari kuku senopati apa kuku taruh. Mondol-mondol apa sih? Iki jenenge montolan. Montolan. Dadi blangkon anggar ana montolane. Wes carane gagrake metaraman. Oh. Iya. Lah Penayagan iku boten nenten. Niku jenenge meretan, Mbak. Meretan. Meretan niku gagrak meso jenang. Orang lain ana mondolane kok. Hah? Montolane ana tapi pas ora nang ono. Oh iya. Pas nang tas, maksudnya blangkon sing nang tas. Ajakan ada blangkon ra nang musim. Hah? Blangkon ku sesek. Anu ngesuk delamane ngarep tak nduk sing anyar. Bulan ngarep. Kayak nang operanan lho. Oh. Kan tinggal bulan ngarep apa sing anyar? Ini anyar bulan ngarep go bulan surat. Kanggone maning bulan surat terus enak. Para bapak. Berapa? Disemuri Mas Gareng. Ya kan drake iki sing kosong aja. Kayak nasi gulung tanggalan kayak itu. Maka bapak ibu lah sudah peti. Kawa bae masalah rapet tak. Nah, kok ya ora apa? Oh masalah itu selak pengen aja. Nanti yang masuk tirakat putih. Tapi mana sih ngendang majang, nyong ngendang. Yang ngendang itu sinden. Guyon lho yang kok darani Pak. Ah, bisa. Nyong kangene iki bocah seneng guyon lho, Pak. Ning di saat nyong serius tuh ora ana tandinge asli. Betul. Oh jelas. Anak wayahe Mas Gareng. Apane? Ya kurisan ya anak wayahe. Anak bisa ana wayahe. Kedongen mesuk bengi kanggo ning bareng aku malah diundur maning. Oh Biar temenan kanggone bulus pesantren, Bre, diundur maning. Arep mampir. Wah. Ujarku nyong arep gawe kathok sing gambare Rio. Lah kok apa? Hadiah Tadi ya. anniversary. Mama saudae ngadok kreyok lah. Ya, Makanan-makanan ya bunga. Lha wong kudu sinden nang sinden dak toko nang gendung. Tak toko nang bayak nyong ora deboto sinden dak toko nang bayak ya. Gue ngapa sih? Gue nyedeni nang omah, Pak. Ya nggo rombonganku. Mangga lungite aspal sarangan Mbak Irma berpacu dalam melodi. Oke.
Garane wong akami dudu bondo dudu rupa wong ati pamitan dadi apa-apa nganggo ati ku mesti insyaallah lestari widodo kali saking sambikala. Amin. Mas langgeng kuwi lho, Mbak. Nggih. Kunci utama itu di hati apa bandane akeh apa sugih kaya ngapane nggon atine golek ora ikhlas. Ora berkah. Kok kaya niku Bapak Ibu? Nyong tau nglakoni bojo ning kira-kira kaya ngono regane nyong nyawang wong bojoan kowe ora pun Ciloro nyong rukun nang pada padu kowe nyong ora pun Ciloro. Apa nggih Mas? Pas asli kowe. Barang nang padu sing tumandang kowe nyong. Melu padu apa? Madune sapa kang golok Pak. Anjen rukunaken. Rukun dawe sing kosong prah gibah. Ya terima kasih Mbak Ir. Nggih Mas Gareng. Nyong maring tanggal pira, Mbak? Kurung. Aduh, anak. Tanggal 23 kabung itu Jek. Ning bareng Bapak ini merawan. Rawani lah. Ih, sekarang waktu mana? Semoga selalu cantik dan sehat selalu Mbak Ir. Amin. Ambung maning. Randane nono. Apa sih? Randane. Mere randa cewek iki rada. Daranda, ore. Wow, Mbak Wiwin. Iya, itu siapa sih randa-randa? Hah? Ini siapa sih randa-randa? Kabare kowe sampean wis randa. Saya siapa sih ngomong? Siapa yang dadi randa ya, Nek? Nah iya. Ya paling siapa? Siapa lah? Apa? Iya, ya ora apa-apa randa ya ora apa-apa nanti. Iya, randa ya enak. Apa, Pak? Mana? Mana? Ya anak. Krungu ku enak. Duwe anak. Oh, iya anak. Ya, wah. Ini dalam pit listrik apa urung? Dalam? Dalam pit listrik apa urung? Yang siapa? Dalam Immanuel. Siapa sih pentas?
Guyon dong, Mbak. Iya. Ngono kan gara ngrungokna kowe. Jare kakang kok ngrungokna pit listrik. Ala kadar cewek. Nanti nyusul mengaring Bandung bareng ketemu karo widadari nang sepur. Masya Allah. Nanti diposting. FYP kok gumun kok. Iya, kayak kacau pedanya. Oh, cemina lho. Biasanya nggak mau ngina malah demen. Masalah shootingan yang ngarahin mau disangan paham apa ora? Lho orang cerita kok orang Iya. penting. Oh, lama. Sing di Zoom kemarin main banget orang Ya, Mbak. Anu, Mbak. Dadam. Bos kasan pun kontur iki. Sampun. Oh, pun kontur iki. Pun. Kok pilih enten penggemar sing kepak kali jenengan anu apa? Niki tadi lega, Mbak. Iku Mas Murti kok jare sing duwe. Oh, iya beres Dewa Tresno ya. Engko ya kira panas sing duet mana. Nanti jare lagune mau apa pertemuan tak kerinduan saya Mas. Oh, ya biasanya kerinduan. Kerinduan berarti rindu dan kangen-kangenan. Rindu. Ya orang tahu tuh mungkin bahagia teman ya. Kenapa? Bisa ngomong kok tanpa tak cerna dikit, bisa ngomong kok tanpa tak Samsung ini ya Mas. Iya kok. Genatku kowe kok. Kanugrahan ya. Apa kayak ngomong apa? Ya dari Aja dipikir. Iya bahagia ke pokoknya menginjil. Maka Mas Mudi ini Mas. Udah Budi. Budi. Angger Budi gue sindemu ke penggemar lengger. Mas Mudi mangga. Kerinduan nih Mas. Ini karo Cika, Cika karo Wiwin. Karo Bang Wiwin nih. Karo Yayuku. Ya yuk tenai. Hah? Bok nong. Ya mama yang nggak pengen kakang nggak apa-apa lah. Iya, nong. Mangga Mas. Ridwan, silakan Mbak Wiwin dan Mas Budi Kumdes. Oke.
Priwet Mas Budi. Kita. Turun sangat Mas. Ya selalu amin. Lanjut maning. Napa Kang Bangor? Masih. Ana wong wedok. Memang jadi masalahnya. Air. Tidak apa-apa ya. Lenggeran. Lenggeran cocok ini. Lenggeran yang alit-alit dan imut-imut. Alit itu artinya cilik, imut itu artinya lucu seperti kelinci. Menggemaskan. Itu udah pantun. Mangga Kaprista, mangga Badita mriki Mbak. Apa ya? Bendrong kulon. Bendrong bulan Buka konang. cocok. Mangga. Waktu sekarang juga Badita. Segak dalam bendrong itu. Tekno